wis Pranala. Aja banget-banget nggonmu nelongso. Tampanen kabeh kilelakonmu. Senadyan to sepiro gedene sangsara yen kok tampa kanthi pas kabeh mau mung dadi coba. Eling yo nggih. Kabeh kuwi wis kinodrat jandraning lakune menungso. Yen kowe kudu nglakoni sengsara sing kaya ngene. Ning besuke kowe bakal bisa mlihake lan wong tuamu. Mula tak jaluk aja banget-banget kowe nelangsani lan gedune lelakonmu iki. Pranala, Bapak wis ora bisa nunggoni lan kowe. Nanging marganing kowe bisa nemokake kamekten iki ana dalan. Lumakuwa ngetan idul parane ing kono marganing kowe bisa nemokake kamulyan lan kabagyan sarta bisa mlihake lan wong tuamu. Kanthi sarana kuwi mung sadurunge jumangkah Pranala sawangen ana ing sak dhuwuring watu kuwi ana pusaka aran Raga Sukma. Ya kuwi pirantine kowe bakal nemokake kabagyan kamulyanmu. Cukup semene Pranala. Srono ing bisuke aku bisa rejoyo Pak. Anakmu muga-muga ora kepenak Pak. Aku njaluk pamit. Laras.